Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo kanca-kanca. Sebelum rawuh maneh ing podcast sekolah iki. Aku Nufail lan dino iki aku ora dhewean. Ana bolo-boloku yaiku Azal lan Tika. Sing bakal ngobrol bareng bab tantangan lan perjalanan sinau siswa SMA. Nah, aku seneng banget bisa nang podcast maneh. Materi dino iki ketoke critane rada jero lan akeh dialami siswa zaman saiki. Kabeh siswa mesti duwe perjalanan sinau sing beda-beda. Moga-moga lewat diskusi iki kabeh bisa entuk manfaat. Oke, jadi tanpa suwe-suwe, ayo langsung mlebu ing pembahasan ini. Ade mulai ing saka tantangan. Azhar, menurutmu tantangan paling berat sing dialami karo siswa-siswa SMA sing saiki iku napa? Nah, nek menurutku ya, sing paling krasa ya ritme sekolah sing cepet banget. Kadang materi durung mudeng wis pindah topik maneh. Kudu pinter-pinter ngejar. Tekanan materi ya lumayan ya. Yo, terus kadang-kadang guru-guru uga duwe target materi sing kudu selesai cepet. Jadi siswane gak padha mudeng, wis cepet-cepet dilanjutin materi selanjutnya, wis cepet-cepet dikon ulangan, padahal siswane gak mudeng bab kuwi. Ya, jadi Tika, piye menurutmu tantangannya sing paling nguras tenaga ya apa? Aku malah kadang krasa capek mental. Tugas numpuk, kegiatan rame, kadang kayak hari guru, hari hut sekolah, hut RI sekolah, hut RI Agustusan. Nek pikiran mumet sinau dadi angel masuk. Berarti tantangan mental dan emosional itu uga penting banget ya. Penting banget. Kadang ora ketok tapi malah efeknya saya gede. Oh iya betul setuju. Saiki pindah ning manajemen waktu ing sekolah iki. Asa, piye kowe ngatur jadwal kegiatanmu ing sekolah sing padet iki? Ngatur jadwal ya. Nah, nek aku biasanya gawe jadwal mingguan. Tugas tak rangkai urut, mulai saka tenggat sing paling cedhak. Nek ditunda wae ya malah dadak mumet, Yo umat. dewe deadline. Dan Vika, awakmu piye carane ngatur kegiatan sekolah sing padet ngene iki? Aku gawe daftar mingguan dereng, tapi yo kadang daftar harian. Milih tugas yang paling penting sih. Terus sing ringan mengko. Nek jadwal kepepet kegiatan sing ora penting tak coret dhisik. Mergo tugas kuwi nomor 1. Oh, oke. Jadi prioritas iki penting ya. Bener. Nek ora milih prioritas, kabeh foto penting lan malah bingung dhewe. Oh ya, jadi pembahasannya betul. Jadi ada bahas godaan paling umum, yaitu godaan HP. Azab, ya caramu ben ra kegodho karo HP wong sing ngerai ora paham karo materine. Yo nek aku yo HP tak tinggal ing meja ruang tamu. Soalnya nek cedak kadang otomatis tanganku nyekel. Pemane nek notif. Dan nek saiki Ika piye carane? Yo aku nggunakne sistem 20 menit fokus, 5 menit break. Sing 5 menit kuwi iso buka HP. Dadi ora kebablasan. Kadang nek nyekel HP terus agak sido sinau malah dolan HP sampai bengi. Oh. Berarti kontrol waktu itu ngatur godaan HP ya? Banget gak iso fokus terus, butuh HP jeda. Oh iya, betul. Saiki bahas liyane. Saiki bahas sekolah gawe stres lan kuwi wajar. Nek awakmu lagi stres
piye carane biasanya apa sih mau lakoni ning sekolah ben gak stres. Nah, ini menarik. Soalnya ya emang bener banget kadang sekolah itu nggarai stres, tapi ya aku wajar. Nah, aku biasanya aku ngerokok musik santai, dolan cilik, utawa ngobrol karo kanca akrabku. Soalnya kadang ngobrol karo wong sing ngerti kondisi kita kuwi penting banget. Ya sih, itu ya betul itu. Nenek, ini kak, caramu ben ora stres nih. Nek caraku ben ora stres lan sekolahan kuwi, aku terus dulu pas enek jam-jam kosong. Kadang 10 menit turu wis cukup ngilangke stres. Terus lanjut ngerjake. Yo ya, turu pik ya. Oh, berarti kuwi turi obat sakti ya? Yo no, siswa-siswa bareng ya butuh turu sing cukup. Ben iso mikir tugas sing fokus. Oh, ya apik turu ya apik Gus. Ben gak stres ngono ya. Yo. Ya aja keseringan tapi. Ya aja keseringan tapi pik. Turi enak wektune. Ya saiki mlebu ning pembahasan liyane nih. Pengen ngerti pesen sing positif. Asa. Piye pesenmu kanggo siswa? Piye pesenmu sing positif kanggo siswa-siswa SMA zaman saiki? Yo nek zaman saiki yo paling penting yo aja nyerah. Sinau kuwi kan proses. Jadi yo kudu lomba sapa sing luwih cepat pinter. Aja isin nambah ilmu alon-alon. Soalnya kabeh butuh proses. Oke. Itu ya apik pesanmu ya. Nah, saiki pesane Vika pesane. Pesenku kudu sabar lan konsisten. Saben dina nambah ilmu saiki. Dua iku wis maju. Aja meremehkan proses. Oh iya, jadi aku cuma ramene proses. Ya, proses kuwi butuh waktu sing panjang. Lan kudu Sabar. alon-alon, Dan sabar. sabar. Aja kesusu. Pinter. Ya. Ya. Terus saiki segmen selanjutnya ya atau pembahasan selanjutnya. Kita ganti pembahasannya. Segmen yaitu kebiasaan siswa yang berprestasi. Ini kebiasaan yang kuwi. Ada kebiasaan apa sing sering lakokne siswa yang berprestasi kuwi. Yo nek tak delok-delok yo kanca-kancaku sing pinter ning kelas, sing berprestasi ngono kuwi yo rata-rata disiplin. Catatane rapi, tulisannya apik, sinaune yo ora nunggu mepet ulangan, lan rajin takok guru nek ora mudeng. Biasanya ngono kuwi yo jelasne kancane kan nek ora mudeng. Ya, saya tulisannya rapi nopo mboten. Catatannya rapi nopo mboten. Alhamdulillah. Dan Vika. Alhamdulillah boten. Ya dirapekne ben dadi siswa sing berprestasi ngono lho. Nggih. Oh, iki. Dasar iki. Gantian Vika. Vika awakmu ngerti kebiasaan liyane. Ya wong sing berprestasi kuwi ora gampang nunda-nunda tugas. Misalnya guneng nerake langsung dicatat lan diulang malam kuwi. Tapi beda karo siswa sing gak berprestasi. Kadang di catatan Diubarne ngono ya. ya ditulis pas Iya. Difoto to. difoto ditulis 1 minggu kemudian Diremehne ngono ya. diremehne. Oh. Nek dicek lagi didapat. Catatan numpuk sampai 1 hari nulis bab Iya. 1 sampai bab 3. Kowe parah kuwi. Yen kok numpuk-numpuk tugas sing ben-ben ngono. Kadang biasanya ngelui akeh siswa sing lanang sing numpuk-numpuk. Ya aku ora to. Bi. Oh. Kayak nyindir gitu. Tapi kan gak semua. Oh, gak kabeh. Ya gak kabeh sah lanang. Ya, penting aku ora termasuk iki. Percaya ya, Iya. percaya. Terus jadi mereka ini duwe pola sing konsisten gitu. Ya terus ora gampang minder. Nek gagal kabeh nyoba lagi, nyoba neh. Oh, lalu nek gagal ngono kudu nyobane. Ya Sabaran. gak oleh gampang menyerah. Jadi, sabaran kudu nyoba lagi nek gagal. Betul. Yo gua aku bareng aku yo
metu lan lagi nek gagal. Iki penting banget kanggo siswa liyane sing pengen ningkatke prestasine. Ya, aja gampang menyerah. Saiki lanjut ning pembahasan liyane. Pembahasan terakhir yaiku bahas motivasi jangka panjang. Asal apa sing penting kanggo siswa sing tujuan hidup. Nah, menurutku tujuan hidup ini penting banget. Kan tujuan hidupku ya kayak peta. Nah, akhirnya orang duwe tujuan, sinau ya prosesnya hampa. Tapi kan nek duwe tujuan, adewe iso ngerti nyapa, adewe kudu usaha. Iya. Dan Vika, carane nemu tujuane piye? Gak kudu langsung nemu tujuan gede. Mulai sih saka target cilik. Nilai pengen muda, pengen keterima jurusan gede atau pengen ngembangin bakat. Oh, berarti kudu saka cilik nganti gede ya. Ya balik mana nih tujuan awal. Oh, lah nek terus nek motivasine iki medhun ya. Ya takon ning awake dhewe, aku seneng iki entuk apa. Kadang semangat iso bali saiki. Nah, ini betul banget. Nah, motivasi tetap muncul. Yo penting banget duwe lingkungan sing positif. Kanca sing apik, guru sing suportif. Nek kanca duwe apik otomatis sadhe yo di kayak motivasi, disemangati. Terus nah, kuwi tips penting kanggo awak dhewe kabeh. Apa wae tantangane yang iso dadi pegangan. Oke, obrolane adewe cukup dulu ya. Lan jero dino iki. Matur nuwun Azal lan Vika sing wis nyumbang gagasan lan pengalamane. Yo muga-muga kabeh sing ngrungokake iso entuk manfaat lan tambah semangat sinau. Terus juga kesehatan mental, atur waktu lan tetap semangat. Matur nuwun wis ngrungokne podcast iki. Sampai ketemu ing episode selanjutnya. Matur suwun kabeh. Assalamualaikum.